yo jagat yo dia patur wasisaning Bathara jagat. Wangunipun menika Gusti Raden Gatotkaca kan beganan umpan kang sarimbit. Medak wonten ing wana jati ropeh wonten ing kantos napa Raden? Yo tembung tanpa sirah. Mual tekaku genanku memban perintahkan Prabu Puntadewa. Kadawan yo nyuwun wujuding kayu jati wulung kula budana nyidurunge kayu jati wulung. Oh inggih mriki kathah lajeng jati wulung menika padu kebandhe ngersaken mula namung manggan yen wae tak bedhe monggo kula teraken.